panyuwune bulurah aja dipleroki. Umpama diganti kaya sing mbok omongke mau ya rada ora kepenak. Ya piye? Mas, mas, mas aja dikeroni. Ora. Wong kuwi lagu kok. Lah nek suwe-suwe mlerok lah ya kira to. Ya mula kuwi nek nglirik aja nemen-nemen. Jangan terlalu ke kiri atau ke kanan. Nah, lebih baik mata kedua ke tengah-tengah. Lho lho, jaran apa piye kowe iki kok? Maksudnya nyawangi kuwi lho. Oh, ngono. Tapi lek nglumpuk kabeh ya dadi kira padha wae. Ya gareng lho. Gareng piye? Lah ya kok nglumpuk kok. Eh, nah. Butuh kene. Apa? Rondo kempling, Bu. Rondo kempling. Oh, napa, Bu? Oh, oh, apa? Oh. Sarung jagung. Sarung. Sarunge kayak jagung. Ha. Ah. Oke. Okay. Sarung jagung apote wong kuwi lho. Ha, elek kene iso wae. Iso aku lek lagu lawas-lawas no, rada apal sithik-sithik aku. Lek sing anyar malah ra paham. Oh, blas. Lho perlu awake dhewe iki. Sarung jagung karo Mbak Jo panjenengane. Oke. Dibalik. Lah iya. Lah, pindahkan. Iki mumpung gembrobias ngene iki dadine kok apik. Iki. Iya iki. Lah. Ya opo kae? Tu. Piye to ki? Ayo lole. Lah tak tuapuk lho engko kok iso cengar-cengar. Kopral-kopral apik. Ayo le. Thank you.
Nang barongan pre ya untune mengingih ngono kae. Ya ora mengingih. Ora barongane kono lu sing nyakot ya nyapa ndak. Ayo ya. Lah oke teto barong kok ya. Iso ya teto barong terus untune ora ngono. Ayo. Koprol aja temen-temen. Oh. Ah. Wih. Apa ya enek aku ngene bareng. Wah, ora tobat. Woi. Dosis mlojake akeh. Wono. Oleh muka prol ki overdosis. Wae. Kalemu mbok ambokke aku. Lho tekmu dhewe kok. Wah. Wah ge, teteke dhewe kok iso. Lho. Latala. Ayo le. Wah. Iki kaya sing dik pau. Ana rada. Saben sore ngi. Iki kok apa kudu lho. Wong e ora ditutuke kok iso. Lho, kula. Kuwi lho. Oh, jale wa. Wah, awakmu iki lho, rene. Tanganku. Aku apa? Wah. Ora apa-apa. Apa wis padha sawetara ning papan kene? Oh, pun ket wau kula kebar magrib wau. Wiwit. Mas Jolewo, aku ning kene iki. Pindah ra. Oh, titik ana ning gong. Mrene. Ngene yo, Paman. Nggih, kula wonten dawuh. Iya. Dawuh. Kaya resmi wae kok kaya ngono kuwi. Iki dudu nang kraton. Ngene, Paman. Tumeka nang papan kene. Mergo sampean-sampean kuwi sing momong aku wiwit cilik. Nggih. Ya to? Oh biasane riyen kula gendong kok. Mangsaku. Wah, aku kaget gendong kok. Ya, dhisik cek cilik digendong ora apa-apa. Lah iya. Aku wis dewasa kan ora entuk digendong. Ora itu. Dadi wong iki tepo-tepo iki wis dewasa karo cek cilik. Ya ngerti to, Wak. Lemu iket sampean kuwi lho kok ya nek gawe iket ki sing apik. Sing apik gawe iket. Oh pripun? Sing gawe nah, nek gawe iket iki ngene lho. Oke, okay. Oh ngene iki lho dicontoni. Lah. Aku delik sik ya, Pak. Oh. Kok kira-kira nanti omong siji loro telu. Nas ping bong. Oh iya. Ayo kari kaya ngene to. Ha, ngene lho, Paman. Dawuh. Kae lho. Aku neng kene. Nggih, kula niku anu latah kok. Ing kalenggan iki ing praja tumapel lagi ana perkara gedhe. Wah. Nek ya wis padha krungu to. Lho, jelas dereng.
Iki ngono kaya iya. Ora perlu penuangan iki ngono. Sopo? Kowe kuwi geger gedhen mosok ora ngerti kowe. Lah iya. Takon sutradarane, gegere apa iki? Ngene. Kawise menapa? Perkarane kuwi ilange pusaka Sumelang Gandring. Pusaka ical, Sumelang Rangajar. Iki ngopo ngono lho? Apa? Pusaka ilang. Lah ilang lho. Ya tanggung jawabe sing jaga to ya. Ngene. Sing katakmu nyidro anane pusaka kuwi rono liya Kakang Mahesa Cempaka. Aduh. Iya. Lah kok saged ngoten? Lah iya aku dhewe ora ngerti kamangka durung ana buktine yen Kakang Mahesa Cempaka kuwi mundut pusaka Sumelang Gandring. Mula ngene ya paman. Aku ki mesake banget. Lah terus kersane panjenengan dos pundi? Ing dina iki aku bakal tumuju ning Pakunjaran, bakal tak luari Kakang Mahesa Cempaka. Oh, ngaten. Monggo kula dherekaken. Kaya ngono iki. Monggo, mengke kula sakwike panjenengan. Kaya ngono iki, Pak. Monggo. Deh, dirawati sik. Paman. Piye jebeng? Derek nopo ning Sun Maksono? Oke, siap. Ki apa kuwi ngono kuwi apa? Keris. Alah, alah. Lah wong tangan cupet te lho. Derek nopo? Aduh, pelakunya, alah, alah. Malah kaya numpak api tontel nuwe. Hei, gareng.